Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugromi wasi wasani Gusti kang gawa parapagya. Dateng jaman kang pengiran sakat siu asarimu wani manjing dosa keluar dari sagung temati. Nuwun ibadah morwali ulama ingkang agung kula ing sagung fatwa. Para sepuh pinis ingkang taat pinuti. Nunjinggang melalui panggil pun Bapak Rizal Pahluki saha Ibu Nur Puji astuti minangka ingkang ampuh kati. Mboten kata lumpih lumaten para kadang sedaya saking keluarga sang Biwara Balungan Simo tasang Budaya. Mugi para lenggah para miyarsa kakung semono putri ingkang pantes nampi pakurman. Alhamdulillah wa syukurillah. Ini dikalikan parjana saged nyawiji. Mulai bagi wonten ngati cara ingkang amarga ganti netepi atati kang brujo. Ini dikalikan parjana badhe kotas Suto Putri yang ngandhap Suto Putri. Mugi salwen kati Pramati Waswana Rahayu Dereng Koro. Kabujang Daya Sukerto ingkang tumapan jiwa raga. Dadosaken putri kang suci wonten kadang sepapa napa pinalihan panjang boten pakuan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh ingkang minulya. Sasampunipun panjenengan sami diatur pasuko suka parisuko inggih dikalakan partian kakak kang seniman-seniwati. Titibalan partian punika kula sinabrian sebanyak saking amat kita. Tetapi hati tanah tujuan di coro mangkuwata. Kepareng kula nepangaken kula paring nomor Raden. Piring sisian kula sanggar pamujane kula semanten Raden paring asih. Kula nate janji kalian gandengan. Iki hari Jumat Pati tujuan dari tlatah bisa terbang. Kisah dengan tlatah kerabat jenah kula kok jauh ini terus. Mugi kula menekan hati kula. Training ini dilakukan pada penyuruh sakjara dari sakit cuma beliau di lapangan dan pada ruangan ditinggalkan bagian hukum cuma guna dan tebel motor yang papan pahar nyingkar nyingkur wiwitan nyingkar nyingkur lingsem yen lelampahan gangga uri Tresna tulus nadyane senajan tahun ini bukan suara kasihnya tapi yang menunggu kelingan dia kawat diri sekali dari tangan nanti lagi pandang
Pokoknya kebak cerita orang mau duit wongi nganti gagah penenawanane sak jam. Bangsa ono sak jam nganti kaya ngono ya Kakak. Yen to kena cinondrotan kendhat ing wektu Anjing, awak dhewe tansah sinagetan. anjing Kakak. Jenenge kubekas mono yen ngai aku Kula Kakang Pendhok. yen to kasunyatan iki dino Anjing. ora kaliya mudhara saha jroning atiku amarga kawit yen to ana jenengane garwa sigarane Sekarang nyawa nyawa. ora katon sak kedheping mitra gawe kangen ing sajroning dodo Leres Kakak. bisa mestine dadi gegayuhaning para urip bebrayan Anjing. yen to tansah nyuwun supaya awak dhewe atut lutut nganti kaken-kaken lan mineni. Semanten iki kula tansah nyuwun marang Gusti ingkang akan ngejaga. Mugi panjenengan kaliyan kula anggenipun dibrayat menika tansah pinaringan rezeki. Rezeki menika boten arupi bondo donya. Ananging kesehatan menika ugi dados rezeki. Kaya mangkung. Anggih Kakang. Jelas kumpara lan opo kang dadi sedya wae kaijabah marang kang kuwasa. Anggih Kakang. Ora kaliya iki dina gati-gati sliramu taturi jemeneng ana ing papan pahargyan yen sak ngandheping tratah prambat Jinaturata. Anggih. Tak candhik anggonku mutur rasa andung katas marang sliramu. Awit ana wigati kang bakal tak aturake marang jeneng sliramu. Kakang Pendhok. Mbah. Janjane menika wonten wigati menapa to Kakang? Kula kok nggih malah rada tratapan. Ora kaliya yen tos kawit awak dhewe babatos ing tanah Jawa kae. Anggih. Aku paring sesanti marang kadang gesang ning tanah Jawa. Leres. Yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan marang kadang sami gesang ning tanah Jawa. Ya kasunyatan iki dina aku pikantuk cecara yen to awak dhewe ngono kudu madhep adicara pangruwatan netepi adat ing tanah Jawa. Kakang, Nggih. engkang ngetekake acara pangruwatan menika rakyat yang ingkang sampun sepuh. Wis sak mestine Sepuh menika boten ateges kok yuswane menika lawan kahanan yuswa kang wis lingsir kados mekaten awak dhewe kudu ganti jejuluk. gantos asma. Oh, Wis sak mestine yen to sebutan Raden kae mesti sak mestine awak dhewe sajak muda tumaru. tasih muda. Jumbuhake kahanan sliramu go mangerteni yen to ing tataran tanah Jawa kae ana piyai sepuh wijil kakung kae sinebut Kaaran kaki, dalah kang wadon. kaaran mini. Wis sak mestine awak dhewe nylamur laku kahanan kanthi sesebutan kaki legaya alah ini legaya. Kaki legaya, kaki legaya. Ini legaya. Leres menapa ingkang panjenengan aturke kaki legaya dalam legaya sakmenika panjenengan kalian kula sampun jumbo kalian kahanan mbok menawi sak mangkene wonten kadang pisang wonten tanah Jawi badhe rawuh wonten ropok panjenengan kalian kula boten
jiwani. Kaya mangkono sing tak jalu iki dina iki kalenggahan bahagia. Ning kasunyatan sekawi awak dewi ganti jejuluk kaki legeyek lan mini legeyek. Kanjeng. Sliramu apa ora ngrungokke sakjroning tali ngapung. Sajak kali prenjak ganter-ganter kaya Prenjak tansah ganter-ganter saya banter menika. kaya ngono. Sasri mari para sesepuh rumiyin yen panah prenjak sing ganter-ganter mesti bakal katakan tamu kaki legeyek. Coba-coba dirangkul sawetara. Kaki legeyek. Leres sak menika wonten tamu ingkang namung wonten mriki menapa panjenengan sampun tepak. Sinten menika kaki legeyek? Bapak Ibu, oleh kerocokan. Anjing semoga untuk menawi panjenengan badhe nitip pirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, Bapak tuwin Ibu, boten ateges tamu ing kahanan pardian punika kula badhe nitip pirsa dumateng panjenengan sami. Pilih panjenengan punika paring asma sinten saking telapak pun. Nami kula Rizal Pamiti. Rizal Rasane terbang. Saking telapak dusun terbang. Terus nggih. Kebareng nepangan kula kaki legeyek kalah punika sisian kula nini legeyek. Anggenipun panjenengan muju sakjroning rompok kula sajak boten piyambakan kapara sak keluarga. Terus nggih. Ibu paring asma Nur Puji Astuti, ingkang putri Nazibah Almahira Pahit. Terus anggenipun panjenengan sak keluarga saking Kelatan dusun Terban tumuju sakjroning rompok kula mengku jati punapa. Non sewu dalam talangaturpun Bapak Rizal Pamiti setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putrinipun ingkang sekolah nika sakit-sakitan terus dipun ruwat kaki legeyek lan ini legeyek. Nuwun sewu Bapak Rizal Pahit so Ibu Nur Puji Astuti sakeluarga. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi tampi kanthi astoken aling tambah margian dan sang raja Bani. Pundi mengkuwi gating titik kalenggahan pardian punika lumantar talang atur panjenengan. Bilih panjenengan nggadhahi putra Nazibah Almahira Pahit. Punika sajak diaraganipun ratu wonten utawi sakit-sakitan. Mugi kinten punika sembadan apa yang dados sedya wigati anu kasucita unting-unting. Mugi sajiwa ratunipun Adik Nazibah Almahira mriki leres dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa lan kapara pinaringan panjang murid pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa kabuncal napa ingkang dados ridu sesakit diangkat dening Gusti Kang Maha Kuwasa bagas waras kados wingi. Sewu Bapak tuwin Ibu, anggenipun panjenengan pasrah putri panjenengan dumateng kula sisian kula napa sampun ikhlas lair bersifat. Ikhlas lahir batin. Ikhlas Ibu nggih ikhlas, ikhlas putri panjenengan badhe kula tampi. Bapak Rizal Pahit so Ibu Nur Puji Astuti. Sasampunipun panjenengan pasrah putri panjenengan dumateng kula sisian kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa sampun murasati. Sampun nyurakapi. Sajak punika panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju bidalem suang-suang kula tansah sumberan kondur tumuju bidalem rahayu para wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bungah jroning ati yen to kasunyatan awak dhewe lawase kae ana rong windu durung diwenehi wiji marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Kasunyatan iki dina nampa putri senadyan to iki mung putri titipan bakal tak blontak tak rungkepi kaya anak iki.
Terus lagi-lagi banget bunga hati kula senajan menika putri titipan kula remen sanget amargi panjenengan ugi mangertosi yen panjenengan kalian kula menika sampun dangu mboten gadhahi momong anak ngoten Mbak. Kasunyatan kuwi manggon iki dina uga eling apa kang dadi ature Bapak Rizal sakeluarga. Sekawit yen to iki dina putri dititipake marang awak iki kae ana nandang sukreta kapura redya nang kumatan sibulan ragane. Mula saka iku aku wis samapta ing diri saka ing dadi 7 dina 7 bengi lawase kaya aku nyengkerke wujuding janur ana ing gedhong pusaka. Amriku yen to iki dina kasunyatan ana cecala bakal pangadeg adicara pangkuwatan janur tak sengkerke kae bakal pundhut. Mula saka iku iki dina coba mbok pundhutno janur sing tak sengkerke ana ing gedhong pusaka kae. Wis tak akan jauh lagi-lagi. Lagi-lagi. Nini lagi. Punapa mriko ingkang panjenengan kersake lagi-lagi. Kasunyatan kawujudan janur kuning iki dina wis tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawase ana ing gedhong pusaka. Wis tak paringi aji sanget kabeh kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Bakal tak palungke utawa tak laturke ana ing janggane uga rasukane anakmu. Yen to kasunyatan kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa sajroning jiwa lan ragane kalis rubeda dereng wicara sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ini nyerem mobil. Lagi-lagi. Ini lagi. Sak sampunipun panjenengan kalian api janur kuning menika. Lah kok putri panjenengan kalian kula menika tansah ayu, tansah cumplarat lagi-lagi ya. Katitik sliramu mangerteni yen tono sawijining Narutawa cahya Anjir. tumurun kasunyatan iki dina lumebu ning rasa kamu jiwa lan ragane anakmu. Kados mekaten. Dadekake pasuryane anakmu kae katon ceplok. Mergo kabeh iki mau sesampiyan ing panajaya. Anjir. Yen to janur ngono sejatine cahya utawa iki dina wis nyawiji sembat dadi dening Gusti Kang Maha Kuwasa apa kang dadi sedya wis kaijabah. Kados. Mula saka iku nini rening kabeh iki dina lumangku apa kang dadi sedya wis kaijabah. Anjir. Ewang-ewang ngono aku manunggu puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu wadon iki dina bakal tak lukar sukerta sakjroning jiwa lan ragane. Muga wae kanthi iki dina pandhungane awak dhewe nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa, anakmu suci sakjroning jiwa lan ragane lan keterangan keselamatan karaharjan lan tambah panjang. Amin.
Sang video foto iso. Jangan pernah dah. Piye? Ini lagi. Kaki legenya. Ento kasunyatan iki dino anakku wis tak lukar seterko. Anjir. Sak jeri jiwalan ragane kabeh kang utawa kang ngridu iki dino kasenakake dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Albagas kasarasan iki dino wis tumapan ana sak jeri jiwalan ragane. Rene iki dino kasunyatan Buddha iki dino wis suci sak jeri jiwalan ragane. Bakal tak ganti jejuluk reneng wis dadi anake kaki legek lan ini lagi. Kaki legenya. Tak ganti jejuluk kae perawan jelek. Perawan jelek. Perawan ngono mujuti bocah wadon kang suci jiwa lan ragane. Angge. Jelagur. Jelagur. Besok bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur. Amin. Kabeh sedya wigati panjaka kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Ora lali ngabekti marang wong tuwane sak koron kang mukir jiwa lan ragane. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nazifa Al-Mahira Pahrifi. Perawan Jelagur. Perawan jelagur jenengmu nak saiki amarga kowe dadi putrine kaki lege lan dene legeye. Ini legeye. Kaki legeye. Sawise awak dhewe iki duwe anak perawan jelagur. Anjir. Kok gumregah sakjroning atiku yen to wong tuwa lanang ngono kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Amung aku mangerteni sinampiran jejiban duweni anak kae abot sangga babakan kuwi. Palilah iki dina tak jaluk aku bakal budal ning kutha raja upadi panupa jiwa. Siraku tak tinggal sawetara perawan jelagur. Apa yo wae iki? Kaki lege. Ini Kula mangertosi jenengan menika dados kapala ning keluarga. Panjenengan ugi nggadahi kewajiban nekapi sandang pangan lan papan. kasunyatan. Ananging panjenengan nggih mangertosi yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Dados menawi jenengan menika badhe tindak wonten kutha raja. Kula nyuwun kanca rawa kagem njagi keselamatan perawan jelagur menika. Tanggaping sasmitaku kasunyatan sumulang sakjroning ati. Anjir. Senadyan to iki dina kalukar sedaya Jakarta ribu ana sak jiwan margane anakmu. Ing iki dina awak dhewe durung pinter babagan bulawentahan. Leres kaki lege. Kanca ruang ora teges aku njaluk piturunan marang tangga tepaho. Lajeng sinten? Nyamur aku kahanan wis jumbuh ana ing iki dina kasunyatan aku bakal maringi kanca ruang kadang tuwa papat cacahe saka perawan jelagur. Kados mekaten. Wujudake ning pengarepanmu iki dina kanggo kanca marang sira uga jaga keselamatane kadangnya. Anjir kaki legeye. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwamah. Mohon main amarah alwamahan kowe mut main. Entos kawit badan halus tak cipta dadi badan kang kasar mergo aku njaluk kula sabyantumu PKB tak on joko katang wanom perawan jelagur uga dadi kanca ngirti apa saku nggih saku joko aja ngandel ruwak saket deping netra iki legay lakone nanggon bupati pangupa jiwa kanggo kebutuhan yang keluar. Keselamatane anakmu tak samberno ing kundang. Ning weling uyen tono beboyo kan tumuju ana sakben rompok iki dina sliramu ora bisa muntasi. Petruk lemah kaping 3 ndang ngojen. Kasunyatan krasa sakjroning atiku bakal bali tumuju sakben rompok. Ngesaken jawaban. Siwang-siwangan nandum selamat ning legay. Matos-matos kadene.
Sedulur papan. Kuwi ning gone papan panggonan kene. Rak yo isih kelingan yen to nggeni kewajiban. Momong putriku si Prawan Jlagor lan jaga keselamatane si Prawan Jlagor. Anake ngopo? Kowe malah padha ngletrak-ngletru ning gone papan kene. Banjur momonganmu kuwi kepiye le? Pripun? Kowe rak yen duweni kewajiban. Nggih. Momong lan jaga keselamatane Prawan Jlagor putriku. Ananging kowe malah padha ngletrak-ngletruna nggone papan panggonan kene.
paling matur Nilgaya sadèrèngé matur nuwun pangapunten yen ing dinten menika kadang-kadang kula murca Nilgaya. Jangan demo pacara. Ora nyumpuk babar blas. Yen dino iki ana kejadian sing kaya mangkene. Sofia Amara Alwamalan kowe mutmainah. Kowe wis tak percaya. Yen temu sedulur papan kuwi bisa jaga keselamatane putriku si Prawan Jambut ananging ngopo. Teko temen enteng temen anggonmu matur yen to si Prawan Jambut kuwi ilang ana ning kene papan panggonan kene. Apa sing mbok kandhake apa sing mbok janjeki kala semana marang kaki lekirah yen kowe ora ana kasunyatane babar blas mergo kowe kabeh sedulur papat klerwake tanggung jawabmu yen to dina iki aku paring pitutur marang kowe sedulur papat apa aku kleru tamung kowe kabeh mangerteni yen to putriku si Prawan Jambut kuwi bocah ingkang nandhang Sukerto. Jangan. Lan kowe kabeh mangerteni yen to si Prawan Jambut kuwi putri titipan. Itu mengkone wong tuane tindak ana ning kene papan panggonan kene. Terus aku kudu jawab sing kepiye sedulur papan. Mutmainah. Kenapa kowe meneguhi? Ora sama apa-apa to Mutmainah. Jagat Dewa Bathara. Aku kelingan rikala semana sadurunge kakilenggihan tindak ana ning gone Kutaraja. Paring paling marang aku kelawan kowe kabeh yen to ana bebaya. Ana panggonan kene lan aku kelawan kowe ra iso mutasi. Aku kudu nimbali asmane kakilenggihan kanthi ngejlok lemah kaping 3. Tak kira ya bebaya sing kaya ngene iki sing dikarepke kakilenggihan. Walaupun jaluk tolong marang kowe sedulur papan. Tetunggo marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga lelakon iki enggal-enggal karampungan lan Prawan Jambut enggal-enggal ketemu kakilenggihan. Kakilenggihan enggal-enggal kondur kakilenggihan. Sawise aku budal mepati pangpojo kanggo kebutuhaning keluarga. Durung bayi entuk pakaryan kang gumathok. Ning dene iki dina sumendal jroning atiku. Rasa yen to iki dina aku nyawang pedhot limangan ana sakgone rompok. Nyandung nyripet anggonku bali. Kasunyatan lumebana sakgone rompok padha ora tumata. Nyawang kadang tuwa papat cacahe padha sedih sakjroning atine. Sliramu tawang taknis kaya mangke. Sejatine ora kedadian apa iki. Tidak. Saderengipun kula matur nyuwun agung ing pangapunten kakilenggihan. Aja gawe bingunge atiku kasunyatan matur wae sajak njaluk pangapura. Adate ora kaya mangkono wae wae. Kula mangertosi dening saged dados ibu ingkang sampurna kakilenggihan. Panjenengan sampun masrahaken keselamatan Prawan Jambut dhateng kula dalah sedulur papat menika ananging kasunyatan menika boten kados ingkang panjenengan kula kersakaken. Yen kena tak condro iki dina sajak ana gandenge kelawan Prawan. Leres. Ana kedadian apa niki? Prawan Jambut menika murca.
saja sesak during kakak. Wis mestine bakal tau tapake dukaku marang sliramu. Yo aku iki dinongon gono. Yen to aku sekawit manti-manti marang sliramu, yen to kedadian sak during rompok. Sliramu ora bisa muntasi wis sak mestine aku bali tumuju sak desa. Iki legaya. Legaya. Aku ora tansah tutur pinutuh marang sliramu. Kapara iki dina candhek anggonmu tawang tangis. Ewang-ewang ngono aku manut puja dening Gusti Kang Mangkuwasa. Sliramu munggah ning sanggar pamujan yen to kasunyatan iki dina aku bakal budidaya bali prawan Jlagon. Kowe sekali. Saken dawuh para bakal nuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi si Prawan Jlagon enggal kepanggih kakek. Kaya mangkon aja penatin. Supaya amarah halwa-malan kowe mutman. Wis sak mesti iki dukaku bakal tak dipakake marang jeneng kowe kabeh. Iki dilaku mlenggono yen to kasunyatan ambot sak dhuwuring pundakmu. Mutmainah ingkang kowe nyaji kondo pangrasa lan panglipuhan. Iki dina tau terus dadi cucuking laku supaya baline Prawan Jlagon terus kawit ana ing pengarepan. Lan kowe kabeh memanuk ana lakune Mutmainah amrih bisa bali ikatan muka sekawit winyone yer kula sapa iki dina kanthi palilaku enggal budal. Supaya amarah halwa mahat kowe mutman. Sampeyan jeneng kowe kabeh tau sopati kata. Iki dina ora katal dina minggu utawa sasi. Kasunyatan bali tujuing pengarepanku ora nggowo kadangku yaiku Prawan Jlagon nggowo kewan gegirisi kaya mangke. Apa kang dadi setiamu Mutmainah? Yen terus ingkang menika ini jagat matem kula kan. Cekak sanggonmu matur kasunyatan kewan gegir kang nyitra katamu anak. Yen kaya mangkono banget panarimaku yen kowe kabeh sekawit lapan kanal tak cipta dadi badan kasih. Iki bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatan katamu ana mono sakring karpane kewan gegir iki. Kula saka iku yer iki dina manjing jiwa lan ragane Prawan Jlagon. Manten satrio tejo leksana tejane wong aran Gatot. Kemblundung grigil molong-molong lir katiem 21 basa nang tengahing marga catur tengahing prapatan. Yen to kasunyatan kewan gegiri sioning pengarepan iki dina bisa tata calma sawang dadi pesona mangungir. Wong gedhe iya tambuh marang aku. Tanah kula Jawa iki ora ana loro. Ukaran dalu ngomong sawit yang sing kena daran saribat karo yak santo ya Raden Dewong kami jo sing dadyaran balik sapa dikur saka ndi papan panggonane kowe negara Sri Bathara Kala Klapsai Yes dadi kasunyatan yen to iki dina kepengin mangerteni sapa kang kawani catur nita marang jeneng sira Sri Bathara Kala Klapsai. Ora kaliya yaiku sesepaning tanah Jawa kaki legek kang dadi peparap. Kowe lah kalah nyiras pantas keberan. Kowe bisa arep karo aku. Yo ing papan kene aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ing tanah Pulau Jawa jaban pangane Sri Bathara Kala Santo kadil ana para haning yogine
Sakwise aku mlebu ing desa Terban kene. Ana bawangan sing jenenge Bapak Rizal Pahlevi, dalah Ibu Nur Puji Hastuti. Bapak Rizal Pahlevi hang duweni putra siji cacahe, Naziwa Almahira Pahlevi. Tanpa sakat hang sedulur sing genut darani bocah kunting-kunting. Aning yuk ini sakwise kakah ora mongko ora gawe tetep ayo sak jroning wong karpa, malah kaporo gawe sangsara sak jroning wong karpa. Rasane panas pedes berat koyo pesek kabeh kakek Bathara Kala Klapsa itu dadi terdasar sak ring rompok ora kali omong kokal gawe anggon menetepi cakang pangan tegese bapa dan kang nandang Sukerto kasunyatan mangeteni yen to iki dina bapa Rizal Pahlevi ibu Puji Hastuti kae duweni anak mung sawiji mijil wadon kasunyatan sak ring jiwa ragane tumapan ritu loro kapor iki dina nek goblok nek mongso wis dadi jamak lumrah ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Klapsa apa lali nalika babat kalasane tanah Pulo Jawa kae yen to Sri Bathara Kala Klapsa oleh goblok apa kang dadi jatang pangan iki sing bapa dan kang nandang Sukerto nanging yen ora karuan sental kabariskan maneh yen ora karuan sental monggo iki dina kasunyatan Sri Bathara Kala Klapsa wis mangerteni bocah kae pinalungan jandur punika ning janggane sarana juara garerang busanane kae kaweker janur kuning kang ateges bocah kae wis kalukar Sukertone dadi bocah kang suci ora di sekolah apa sedya ridu ana tumapan jiwa lan ragane wis roh kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa yen to nganti nek goblok ora gawe ademing sakjroning wadukmu apa gawe sengsarane sakjroning gua karpamu mergo aji sangut wis kae jabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa mula sapa iku tak jaluk antiatus ora esuk ora aku njaluk baline lawan Dagur kos kawit tanpa ketek diri sawiji yen to kasunyatan Sri Bathara Kala Klapsa to budi mesti bakal tak sembahkan kaget ana barang sugih kandel bondo wani wis tak kowe wani njaluk putramu suwe jroning wong karpaku apa baitane upama iki dina Sri Bathara Kala Klapsa njaluki babono njaluki tetep busan kandhine putramu apa sagung nang kali kakek enteng sangga apa tangan batal mulungan ke anak kono sakjroning wong karpa iya tinimbang ana wutahe ngludira ning papan kika ambalan kabeseting gimbong kami jaya dadi Sri Bathara Kala Klapsa itu tetelukane bocah cemani lukaya ing sakembaran rakaliya Raden Penerpawan Raden angin dudu jakale manungsa apura santine ning tanah Jawa kae pemayu hayuning bawana langgeng tirtah saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tintah alam donya syarat sarana baline prawan Jagorka sekawit tanpa getek ciri sawiji yen to ing donya ki ana wujud wis sakete bakal tak wujudi napa sedako nabi Sri Bathara Kala Klapsa iku Mas Bicis Raja Brana Busana kang patih godyar bakal tak cepatake ager aja njaluk tumurun lintang lawan kagilet ana barang ana bobokmu lan lek nang mripatmu iya aku ora njaluk Mas Bicis Raja Brana umurune lintang lawan rembulan kuwi ora utawa busana sing patih gobyar kuwi ora rene aku njaluk gandine putramu raga kekandilan nyawa sing kepandhas sapa minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepandhas sapa sing nganggo sarwa seta kang aran pitik-pitik siji cacahe wis sing kabesar sing kaloro rasak pitik sak bumbune sing katelu mori putih sak gedeg sak pengawe ora esuk ora sore yen kagilet saguh mujuti panjulukane Sri Bathara Kala Klapsa putramu bakal tak lukarake kasajak ngomong kalam pitu anggone dari panjalukan
pitik putih wujuti jiwa raga kang suci gawe kantine jatang pangemure dempeone sak waktu. Yen to kasunyatan beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu sekawit mau ikutin sak dedek sak pengawi kanggo buntel mutung kaning prawaya madhep marang kang kuwasa. Yo wis sak mesti kawujudan ana ing donya iki. Atur respon tanah pujo kena hukume enggal utano anakku sak dereng karpa. Kadile yen mangkono panjulan ora usah kesuwen. Saake putramu cuma drone bokar paku. Mundur sak sangka kampano. Hal tak tampani. Ini lega ya. Enggal temurno coba sanggar pamujan. Yo ganti pandungamu kanai jabat dene Gusti Kang Maha aku bali rahayu kelawan anakmu yo prawan Slatur. Kaki legi ya. Ini lega ya. Kenapa harus menikah? Si perawan Jagor kaki legi ya. Yen to kurang midang kasunyatan titi sawetara apa bener iku prawan Slatur. Kaki legi ya harus menikah perawan Jagor kaki legi ya. Banget pengayati kulo sama menikah perawan Jagor sampun kepanggih ananging kaki legi. Tapi Janjane menikah si perawan Jagor kepanggih wonten pundi kaki legi ya. ora tak silai dadi lakon-lakon yang awak dhewe kasunyatan kakito sawetara dening Sri Bathara Kala Kelaksan. Sri Bathara Kala Kelaksan. Rahayu dening Gusti Kang Maha Bali kaya wingi merga kabeh wis kalukar ana tumapan jiwa lan ragane rindu wis kasilak dening Gusti Kang Maha. Kados mekaten kaki legi ya. Ini legeye Kaki legi ya. damar mancung cinupet Andi. lelakon mung kanggo wadine awak dhewe wae. Aja nganti wong tuane sak kloron kae mangketen. Ampun, sebelah panjenengan kaki legi ya. Kulo mboten bakal buka pati menika kangge sinten kemawon, bakal kulo pendem namung panjenengan kalian kulo sareng. Kaya mangkono ning iki dina saja ora kaya padatan mergo tak rungokake prenjak saya kanter-kanter. Kaki legi ya. Sang saya bakal ngelipur gambar-gambar menika. Malah kaporo. Menapa panjenengan pirsa? Rendang-rendang sinten ingkang rampung menika kaki legi. Ora paling sadurung paningal yen to kasunyatan Bapak Rizal Pahli. So ibu. Anjing kaki legi ya. Sajak jam-jam. Ya ora maiko yen to kasunyatan awak dhewe iki kena diarani rompok awak dhewe sak dhuwuring gunung sangisore Anjing kaki legi ya leres. Panjenengan kalian kula sakmenika sampun mangertosi anane langsung saya caket. Bapak Rizal adalah ibu. sorry. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangkling Bapak Rizal Soibu Nur Pujiastuti ning gawe kageting mana utawa atiku lha iki ngane-ngane Bapak Rizal kae duwet dadakan hati kok embot iku kaya ngene. Apa mbok menawa kowe kaya wedhus. Nuwun sewu Bapak Dene Ibu anggenipun panjenengan tumuju saking rompok kula damel kageteng manah kula panjenengan beto kados katen janjane mengko igati kula. Nun sewu dalam talangatipun Bapak Rizal Pahli setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebunga utawi tetebusan wonten kaki legeyek lan ini legeyek amargi sampun kula wentah putrinipun. Oh, dados sedaya menika minangka sedekah paring Bapak Rizal Soibu Nur sembah kula sesianku. Napa sampun ikhlas lahir ikhlas ibu ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga
coba kaitan poro ini aku ira dia anak iso ngidang wong bareng sasampuning panjenengan pasrah sedaya tumrap kula sosial kula titikal ingkang pahargyan badhe ngajak kondur putri panjenengan teh punika sampun kaijaba kasempatan sedya wigati putri panjenengan badhe dipun kula wentah kados wingi terus nanging kula niki meling marang panjenengan sami kula badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan. Kula suwun Bapak Ibu janur samakin panjenengan bekek sangadipun bantah utawi kasur anggenipun biasanipun putri panjenengan sareh selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten sabadan gangsal dinten janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepeng ingkang wonten toyanipun iri sepados siret adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan reridu rerusuk sampun keli lan dipun larung kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mbak wujuding janur nanging aku mbak sengkala penyakit lan reridu kang tumapan jiwa lan ragane anakku prawan Jlagur. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda ing sambi kala dipun patehahi kaping 3 kapura sae saged donga leres dadosaken putri ingkang salehah ing mriki ugi sampun dados anak kula Bapak Rizal Ibu Nur Puji Prastuti samangke putri panjenengan dipun timbali utawa dikudang Ger anakku prawan Jlagur. Mboten nggih, mboten ketang sepisan Bapak Tuwin Ibu nggih. Wonten. Mriki sugi kula badhe masrahaken rasukan utawi busana putri panjenengan. Rika samangke panjenengan bucal utawi nglarung janur. Rasukanipun utawi busana punika dipun sarengaken nggih. Wonten. Mugi rahayu dening Gusti Kang Maha Kuwasa sumangga adicara punika dipun pangkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedya kaijabah lan keluarga panjenengan tansah pinangan keselamatan karahajat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokati Fatihah. Puraning pahargyan Bapak Rizal Mahli saha Ibu Nur Puji Astuti kula tansah sugeng nderekaken kondur tumuju pidalem suwang-suwang rahayu dari para wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legene. Nini legaya Sampun dari kosek-kosek piye. ana ndok gajah kok kaya ndek ingin Kaki legene. Nini legaya Sakunturipun Bapak Rizal menika lah kok nilaraken embur sak isine menika mengko werdi menapa kaki legene. wis sak mestine mergo Bapak Rizal saha Ibu Nur Puji Astuti kae Anjing. netepi adating tanah Pulo Jawa mongko ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengko werdilan samudana ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali jawane embur awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ning tlatah terban yen to Bapak Rizal saha Ibu Nur Puji Astuti kae wis lukar Sukerto putri. Anggen menika wonten beras kuning mengko werdi Wiwit menapa suwe kaki legene. ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa nglukar Sukerto reridu ana sakjroning jiwa lan ragane anakku iki dina wis kasembatan. Nggih, wonten kembang setaman Kembangkan mujudi yen to Bapak Rizal Ibu Nur Puji Astuti ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapura-para nabi para rasul para wali tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa wabil khusus kaki danyang nini danyang sofidullah ana ing tlatah desa Terban lumeber ahli kubur jaler lan estri lajeng wajib menika wis kaki dadi legene. kewajibane wong tuwa ora mung nglairake
maring jeneng nyitanake nikahake ruwat sengkarane iki wis dadi wajibane wong tuwa niki. Lagi-lagi, mungkin godhong alang-alang apa-apa, dalam godhong kluwe menika mengerti menapa kan? Yen tok kasunyatan Bapak Rijal saha Ibu Nur Pujiastuti wiwit awal duwe hajat lan niate ngati sapungkase pahargyan lan hajat iki tansah nyuwun marang Gusti Kang Mogwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih rubedane ring sambi kala sakbadane duwe hajat wis kasembadan kaluwihake kajembarake rezekine kasasmitane godhong kluweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Amin. Kaki legi. Nggih, legi. Ingkang pungkasan menika wonten kupat luaripun kaki legi. Kupat luar wujud ati cara pangruwatan unting-unting uga pangruwatan jiwa lan raga wis kasembadan dening Gusti Kang Mogwasa sineksen para malaikat Gusti Taala. Para ratu para separa wayah kana mekawan dinah tanah puru Jawa khusus kaki danyang-danyang sohibul wayah wonten ing tlatah dusun Terbang. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung Sumono Putri. Tinampi ing dinten Jumat pon malam Sabtu wati. Kanthi piwaosan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Betara kula kelak sayuta ora teges aku nglewati apa kang dadi panjang bekas nyatan iki dina wis sak mestine apa kang dadi panjaluk tak wujuti nanging aku njaluk sapyanku pesaku saku yen kaya mangkono rina lan wengine aku njaluk Sri Betara kula kelak saya tak konjogo dalem Bapak Rijal Pali bisa Ibu Nur Pujiastuti yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka luar apa saka kidul berarti nyawa kang bebaya kuwi saka wetan apa saka kulon nak berarti ngetan yen tono bebaya kang tumama saka kidul apa saka lor berarti ngisor pisan maneh ana ridu saka kulon apa saka wetan berarti nyawa jejer papat wis kok adepi yen to ngisor lan dhuwur wis sinangkung keselamatan dening Gusti Kang Mogwasa ana tetes Sri Betara kala kelak saenten njaga keselamatane daleme Bapak Rijal Pahlivi lan Ibu Nur Pujiastuti rina lan raga kandilan nyawa kemanjangan sukma wujude pitik seto mundra sak cak bakal tak pinangkani